Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau sematur menika dipun suwuni ngeteraken apa ndak kaya dipun duka kula Pak Ayu terus ganggu kon ngono kula dipun bantu jere kula ingkang pun nggih samune sejarahipun ingkang disuni pangestu ingkang sepuh disuni saben donga rayu jeng ujung saiki ujung sak lajengipun Nggih. samune santawis jenengan disuni nderekseni yoga kula Pak Ayu sak keluarga anggenipun ngedalaken sedekah utawi nujengan ingkang sumajeng wonten ngajengan menika kekalipun dipun para-para dene sak pengasaranipun Nggih. ingkang rumiyin pun damel dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi Gusti Allah tingalana pangapura lan sinasrone tansah amaryono berkah menawa rayu ingkang jam wilujeng sakniki wilujeng sak lajengipun Nggih. ingkang saton maring menika dipun damel nyemurapi anggenipun gadah hajat dene hajatipun yoga kula Pak Ayu sak keluarga menika ngentun donak nggih kalih miring kemul inggih menika ingkang dipun kirim sawargine Mbok Tukira sawargine Mbok Tukira ingkang sampun wasuh dumateng Jambar Rahmatullah Nggih. sawargine Mbok Tukira ingkang wasuh dumateng Jambar Rahmatullah menika sampun dunggak dumugi sewu dinten sawetara kalenggan Nggih. sampune dipun kirim donak menika Mbok Tukira anggen masuk dumateng Jambar Rahmatullah pinarunapira lan pitulungan lan dipun sepura dosane dipun terima amale dipun panggenaken apa ing dados susunanipun Nggih. sampune amana bekah ngasul-asul dumateng putra wayahipun ingkang tasih dijeki wonten alam raja. Putra wayahipun tasih dijeki wonten alam raja menika pinaru jejeg jenjem ayem-ayem. Sinasone tansah pinabelak tungora yang wilujeng sakniki wilujeng sak lajengipun. Nggih. Ing satemahipun menika dipun damel nurapi Ibu bumi kuasa bumi kang dipun lenggahi yoga kula Pak Ayu sak keluarga. Sampun dipun semurapi mugi-mugi anggenipun sanugiya dipun pinaruna jejeg jenjem ayem-ayem. Sinasrune ampun ngantos wonten bidhok ing sambikala kantun mangga rayong wilujeng saniki wilujeng sak lajengipun. Nggih. Ingkang sampurna malih menika Sekolah suci Ulan Sari menika dipun damel taos penghormatan dumateng Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Sekap karo putra sekawan Abu Bakar Umar Utsman saiki. Sampune sedaya dipun taosi penghormatan. Mugi-mugi sinasune amirana berkah pendonga rahayu wilujeng dumateng Tukira wilujeng sakniki wilujeng sak lajengipun Nggih. sacara malih menika wonten bujung bungkur menika mugi-mugi ingkang kesajipun pingaruh wilujeng ingkang dipun dingaraken kirana ketabahan yang sinasone ampun ngantos wonten bidhok ing jamikala
kandung karo yang wijeng saiki wijeng sak lajengipun. Nggih. Ing sak dalu menika wonten 10 golong dipun damel dumateng Kyai Empu Kurusan Wali Pendeta Ratu. Nabi sekawan dal sekali ingkang kalih Nabi Elas kang Nabi Khidir. Nabi Elas kang masa daratan kang Nabi Khidir kang masa toya sumber sakipun. Nggih. Duwe wonten kalepatane yoga kula pae sak keluarga lan saha rencang angger mundhut kayu godhong bayi geni dipun damel menapa ilujengan mugi-mugi pinarana pangapura lan sampune singasane tansah amirana bekah bendunga rambang wijeng wilujeng saniki wilujeng sak lajengipun. Ingkang sakramale menika nyuwuraken jumateng dinten 7 Pekenan Gangsal sasi 12 tahun 8 sekawan kang katenah ingkang plunggak terus ing dinten Kamis Kliwon. Kalenggan menika sampun menika dipun damel yen to donga ing tawi ing kemul sawise sedaya dipun sumerapi mugi-mugi Sirina suwene ampun ngantos wonten becuk ing samikara kantun nggih lan ceng wilujeng saniki wilujeng sak lajengipun. Nggih. Sedaya sekawan utawi wilujengan dipun damel mulai menteri kutu-kutu walang toko Baratiman bayi bening sak lumang ngandhap cakup ing inggil kang kemtek panjenengan iman ingkang takluk saringate Kanjeng Nabi ingkang wantos dipun mulai dipun nure ingkang wantos dipun ngabekteni pundi siti ingkang dipun rambah yoga kula payu sak keluarga Sirina suwene ampun ngantos wonten besok ing samikara kandungan mangga rayu lan wilujeng saiki wilujeng sak lajengipun. Nggih. Mbok bilih wonten kalepatane lan pikiranane anggen kula ngeteralaken mugi-mugi Gusti Allah pinariono pangapura lan mugi-mugi saged mapan matrah piyambak-piyambak. Mugi pinabulan napa ingkang dados ajatipun yoga kula paehan sak keluarga. Nggih. Bila kodraten Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa ulatihi wa dzurriyyatihi billahi lahu Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila qadrati wa minal anbiya'i wa mursalin wa alihi wa sahabati wa tabi'in wa ulama bil ma'ruf wa musallimin wa musin wa tabi'in wa khusus kana abiyasa wa sayani bahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi anggen masuk dumateng jambar watullah pinaron asal pitulungan lan pinaron sepuluh dosane lan dipun terima amale
lagi pun panginaken Bapak ing dados siswanipun. Lahal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam